wonten pangarsanipun para pinisepuh aji sepuh langkung-langkung wonten ngarsa dalapanipun bapa ingkang hamong bati. Menggih panjenenganipun bapa sadaya sekalian garwa, menggih panjenenganipun ibu sangadah. Panjenenganipun bapa sadaya sekalian garwa. Wonten ing ari kelenggah sapunika nunjih neteping darmaning asepuh nentas pitulus putri dalah putranipun ingkang paring sesulih Diah Ayu Nur Fitriani SPD ingkang kepala sampun pun palakramaken kaliyan Bagus Danuh Setiawan kinarya putra jalu saking panjenenganipun Bapa Sugiono Handoko sekalian Ibu Siti Julaika. Kanthi ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Lumampahing sirat maja risang temanten kekalih nglampahi ijab lan kabulipun rikala tabuh sedasa kirang langkung tansah manggih rahayu kawilujengan ngantos paripurnanipun adicara ijab kabul. Wus dumugi handung kaptiti wancine mangsa kala dawuhing sirat maja risang temanten. Ingkang kepareng badhe pun pratesaken dening panjenenganipun Ibu Sunggoga nenggih panjenenganipun Ibu Galeri Atika. Ingkang pun sengkuyung dening para kadang lan mitra nderekaken lampahipun adicara panggih sirat maja. Sawetawis katingal gemobyar kating pancurat kating gemobyar tejaning sirat maja risang temanten putri. Ingkang medal saking tepes wangi inggih Panti Busana kaapit dening Rama sekalian Ibu. Kepareng badhe sumrawat wonten ing kursi rinengga. Kanthi lumampah alon-alon Rama sekalian Ibu hambaya njengkaraken putri kinasih nunjih panjenenganipun Nak Mas Diah Ayu Nur Fitriani SPD kanthi lumampah alon-alon badhe kepareng pun minggihaken wonten satinggiling binurata nunjih kursi dampar kencana. Gondo arum ingkang hambar-hambar ngabeki sasana pahargan nunjih gandaning sirat maja risang temanten putri. Ingkang kepareng badhe hang lampahi adat wedi adat widana kanthi kepareng badhe pun pratesaken dening panjenenganipun Ibu Sumbaga paisipun sirat maja risang temanten nunjih panjenenganipun Ibu sekalian Rama wis katingal lenggah jajar sekalian putri kinasihipun kanthi ugi rinengga rawuhipun sirat maja risang temanten kakung ingkang kepareng pun saged dadi dhumateng panjenenganipun keluarga agung sirat maja risang temanten kakung sawetawis kepareng nyuwun edi pangestunipun nderek hanglarapaken putra jalu ingkang badhe netepi adat wedi adat widana. Wis katingal sirat maja risang temanten putri kalenggahaken wonten ing swasana kursi rinengga. Cunduk winangun ingkang tumapak sanginggiling rekma minangka jangkeping paisipun sirat maja risang temanten putri. Kadya-kadya sirat maja risang temanten putri anggenipun lelenggahan dangu anggenipun nenggo kang raka garwa sawanipun sirat maja risang temanten kakung.
Pus katingal panjenenganipun Siratmaja risang temanten kakung jengkar saking panti pamondokan kepareng badhe pun larapaken tumuju wonten sak ngandhaping kori-kori pewangunan. Kanthi lumampah alon-alon Siratmaja risang temanten kakung kaapit dening Rama sekalan ibu. Kadherekaken dening panjenenganipun para keluarga agung ingkang samya hangaturaken nedhi pangestunipun kuduk panjenenganipun Siratmaja risang temanten. Saya caket, saya cetha, saya malela. Pangobyong Siratmaja risang temanten kakung kadya-kadya hanggaruduk adicara pahargyan kading gumubyar kading pancara tejaning Siratmaja risang temanten kakung ingkang sampun katingal wonten sak ngandhaping kori-kori pewangunan sinambi renengga rawuhipun Siratmaja risang temanten putri ingkang keparengipun jengkaraken saking sasana palenggahan. Binarung swaraning pradangga hangrangu ebeki swasana pahargyan. Rikala semana ana titahing Gusti ingkang hakarya jagat asipat jalu lan pawestri. Sinten to ingkang pun wastani asipat jalu nunjih putra jalu saking panjenenganipun Bapa Sugyana sekalan garwa ingkang parusih nak Mas Danu Setiawan. Sinten ingkang pun wastani Putri Pawestri nunjih putri kinasih panjenenganipun Bapa Sadin sekalan ibu Sangadah ingkang paring sesulihin Dyah Ayu Nur Fitriani SPD kanthi lumampah alon-alon Siratmaja risang temanten putri kaapit dening Rama sekalan ibu. Wis katingal lumampah alon-alon Siratmaja saya caket sepecak nulis sepecak mandeg. Siratmaja risang temanten kakung ugi lumampah kati alon-alon cumaket wonten swasana ingkang badhe keparengipun lampahi nunjih adicara panggih Siratmaja risang temanten. Wis katingal Siratmaja risang temanten kalih sami sigrek anggenipun lumampah. Hamandeng catur netra. Catur papat netra, mripat papat samya hamandeng. Wis katingal Siratmaja risang temanten kekalih hambalang gantalan suruh tinemu rase. Mangko wedi suruh tinemu rase tinali benang sodya. Rumaketing tresna Siratmaja risang temanten kakung dalah putri. Suruh tinemu rase minangka Siratmaja risang temanten kakung dalah putri panggihaken udene panjenenganipun Ibu Sumbaga. Sasampunipun Siratmaja risang temanten kalih samya hambalang gantalan suruh kinurmasi. Kanthi tangkep asta kasiram dening Turya Hening ingkang sampun pinaringan edi pangestunipun Rama sekalan ibu. Katingal panjenenganipun ibu paesipun Siratmaja risang temanten putri nunjih panjenenganipun Galeri Atiga ingkang kepareng mratisaken adicara renjening pahargyan panggih Siratmaja. Katingal Siratmaja risang temanten putri sungkem wonten ngarsanipun Kang Raka garwa. Tandha yekti Siratmaja risang putri badhe
nderekaken lumampah wonten ing rinten lawan dalu kanthi sumanding raos tresna asih ugi kepareng badhe sareng-sareng lampahi bebrayan agung. Sagunging para tamu kagem miwah putri ingkang satunggal kinurmatan. Paripurnanipun sirat maja risang temanten putri sungkem wonten ngasanipun Kang Raka Garwa pun lajengaken Kang Raka Garwa kepareng hampidak tigan. Pidakan tigan mangkuwerdi. Mugia sirat maja risang temanten kekalih anggenipun badhe bangun bale wisma ambyar. Pamikiranipun ambyar anggenipun gula mentah Rama sekalan ibu. Ananging nadyan to kadya kados punapa sirat maja risang temanten putri ingkang badhe sumanding wonten ing swasana pahargyan kanthi pinaringan edi pangestunipun Rama sekalan ibu. Tigan arupi bibit mugia sirat maja risang temanten kekalih enggal pinaringan bibit putra ingkang saleh lan salehah. Sirat maja risang temanten putri ugi sampun ambasuh suku panjenenganipun Kang Raka Garwa mangkuwerdi mugia sampar sandungipun Kang Raka Garwa anggenipun badhe lumampah wonten samadyaning bebrayan agung tansah kalis ing sambikala. Wis katingal sirat maja risang temanten jumeneng kaapit dening Rama sekalan ibu keparing badhe pun jenggaraken tumuju wonten ing sasana satinggiling binurata nunjih kursi dampar kencana. Kanthi lumampah alon-alon Rama sekalan ibu kanthi kaboyong mawi sindur ingkang kepareng hanggadhahi simbol warnanipun abrit lan pethak warna abrit sirat maja risang temanten kekalih sampun kepareng kersa badhe mbangun bale wisma. Bilih ingkang pun wastani warni pethak nunjih kasucianipun sirat maja risang temanten badhe kajagi ngantos kaken-kaken dalah ugi ninen-ninen. Saya caket sirat maja risang temanten putri badhe kepareng pun lenggahaken wonten ing satinggiling binurata nunjih kursi dampar kencana. Gumubyar busananing sirat maja risang temanten putri kadya busananing Prameswarinata. Sasampunipun sirat maja risang temanten kekalih minggah wonten satinggiling binurata nunjih kepareng Rama sekalan ibu. Kepareng lenggahaken putra kekalih anggenipun badhe sesanding. Nggih, anakku keloro. Sliramu dina iki tak wisuda dadi raja sedina ratu sewengi ngger. Sliramu tak lenggahke kanthi tetekno atimu anggonmu arep mbangun bale wisma. Rama sekalan ibu mung isa maringi dedonga muga sliramu manjing wonten sak bebrayan agung tansah pinaringan ridhanipun Gusti Kang Hagara jagat. Sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang satunggal kinurmatan. Sasampunipun sirat maja risang temanten kalihipun lenggahaken Rama sekalan ibu.
Pun lajengaken nunjih sirat modari sang temanten kalih badhe lelenggahan sesibukan wonten sukunipun Rama sekalan ibu kepareng badhe sungkem. Liripun sungkem sirat modari sang temanten kalih badhe nyuwun edi pangestunipun kalian Rama sekalan ibu. Rama kula ingkang sowan Rama. Sepindah kawula ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngarsanipun Rama sekalan ibu. Salajengipun Rama kawula badhe bangun bali wisma namung nyuwun edi pangestunipun Rama sekalan ibu. Awit alit kawula pun gulawentah Rama sekalan ibu. Ngantos ageng kawisuda kula dereng saged dadosaken bingahing penggalih Rama kaliyan ibu keparenga kula Rama. Nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa upami Rama sekalan ibu. Ya nggih anakku keloro wong tuwa wis dadi kewajibane. Nyilik gedhekke gendong tak indit nganti kowe tak wisuda dina iki. Ora ana luputmu marang Rama sekalan ibu. Mung pamujiku marang sliramu ya nggih. Muga-muga kowe keloro nanggonmu arep jejedoan. Tansah antut runtut nganti Gusti ingkang bakalan misahke sliramu ya nggih. Mbok menawa ana pepalanging kowe arep lumampah, tak jaluk sliramu iso ngrampungke kanthi adem ayem ya nggih. Ora mokal wong arep bebrayan, ora ana sampar sandunge. Kabeh mau iso luntur merga sliramu tulus maring Gusti Kang Maha Agung. Nunjih Rama pitutur Rama sekalan ibu ingkang kepareng kula tampi kula dadosaken jimat kalima sada Rama. Paripurnanipun sirat modari sang temanten putri sungkem wonten ngarsanipun bapa sadin sekalan garwa. Nunjih panjenenganipun ibu sangadah. Sirat modari sang temanten kekalih lumampah kanthi alon-alon tumuju wonten ngarsanipun bapa Sugiono Hantoko sekalian ibu Siti Julaikah minangka kiyang sepahipun sirat modari sang temanten kakung ugi saperlu nyuwun edi pangestunipun Rama sekalian ibu. Rama kula sowan Rama sekalian kula garwa kula Rama. Kepareng kula nyuwun edi pangestunipun Rama anggenipun kula badhe manjing wonten samadyaning beberan agung kanthi edi pangestunipun Rama mugi-mugi kawula dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Rama. Ya nggih tekamu marang Rama tak tampa kanthi tangan loro ya nggih kanthi buangi ati Rama sekalan ibu. Sliramu njaluk restu karo Rama lan ibu. Arepa kaya ngapa tetep tak paringke donga pangestunipun Rama karo ibu marang sliramu keloro ya nggih. Mung pawulingku marang sliramu anggonmu lumampah awan bengi. Ngupadi rezeki aja nganti lali karo ngarsane Gusti ingkang anjipta akarya jagat. Kabeh mau amung ana titahing Gusti. Kabeh iso kelakon yen sliramu tansah eling marang Gusti ingkang nyiptakake alam samesta. Nunjih Rama sekalan ibu kepareng kawula ngaturaken gunging panuwun. Rama sekalan ibu kersa maringi pitutur dumateng kawula anggenipun kawula badhe lumampah wonten sak madyane beberan agung Rama. Ya nggih pandung aku marang sliramu keloro nggih muga-muga sliramu enggal-enggalo pinaringan momongan putra lan putri ingkang soleh lan solehah. Wis katingal panjenenganipun ibu sembogo nunjih saking galeri Atika make up
kepareng mratesaken adicara salajengipun sasampunipun adicara sungkem dumateng panjenenganipun Rama sekalan Ibu. Sagunging para tamu, kagunging Mbah Putri ingkang sadaya kinurmatan. Paripurnanipun sirat mojari sang temanten kakali sungkem wonten ngasanipun Rama sekalan Ibu badhe pun lajengan nunggih adicara adat wedi adat widana ingkang pun wastani adat wedi lan widana nunggih kacar kucur. Punapa ta minggah adicara kacar kucur ingkang badhe pun lampahaken dening panjenenganipun sirat mojari sang temanten. Adicara kacar kucur mangku werdi bilih sirat mojari sang temanten kekalih anggenipun bangun Bale Wisma Kang Raka garwa rinten lawan dalu tansah ngupadi rezeki ingkang pun paringaken dening panjenenganipun Kang Raka garwa saking ngarsanipun Gusti nunggih rezeki ingkang halal sepinten to rezeki ingkang sampun dipun paringaken dumateng umatipun pun aturaken dening panjenenganipun simahipun nunggih panjenenganipun Dihayu Nur Fitriani SPD. Punapa to minggah isinipun kacar kucur nunggih beras kawak dele kawak kacang kawak pun jangkepi yatra rajah minangka jangkeping kebetahan. Sak kawak-kawake kacang sak kawak-kawake dele isih kawak ngantene kaloron. Paripurnanipun sirat mojari sang temanten ngaturaken adicara kacar kucur pun lajengaken nunggih adicara dahar sekul kalimah pun wastani gembul bujana. Wis katingal sirat mojari sang temanten Putri Handulang Kang Raka garwa nunggih ugi Kang Raka garwa kepareng Handulang simahipun minangka tandha tresna tandha asih anggenipun badhe lumampah wonten sak madyani beberan agung. Wis katingal sirat mojari sang temanten kalih angunjuk tirta hening ingkang mangkuwerdi tirta ening ingkang sampun pinaringan dipangestunipun Rama sekalan Ibu ugi para pinesepuh kepareng nyawiji wonten sak lebeting madaran panjenenganipun sirat mojari sang temanten nyawiji kelerahipun ingkang sampun kepareng ugi pun unjuk wonten swasana adicara salajengipun nunggih adicara hambukak ingkung ulam lembaran. Nggih diangkat. Nggih, sinten to ingkang pinaringan ulam kathah insyaallah rezekinipun benjang kathah. Hambukak ingkung mangkuwerdi bilih dedaharan pun jangkepi kalih ulam lembaran minangka rezeki ingkang sampun pinaringaken dumateng sirat mojari sang temanten saking ngarsanipun Gusti Kang Agung. Pun lajengaken sirat mojari sang temanten kakung Dala Putri badhe kepareng Handulang punapa to minggah raosipun ulam lembaran ingkang sampun pun semetakaken dening panjenenganipun Ibu Sumbogo nunggih panjenenganipun Ibu Galeri Atika ingkang kepareng mratesaken adicara panggih sirat mojari sang temanten. Wonten ing swasana paripurnanipun adicara panggih sirat mojo ari sang temanten kekalih badhe kepareng pun lajengaken nunggih mundhut sinar sungging utawi foto sesarengan Rama sekalan Ibu. Ingkang ugi badhe kepareng pun pratosaken dening panjenenganipun DVS tipine wong punya gawe
Dalah ugi pun sekuyung dening kameramen ingkang sampun ugi nderek Siogang Gati nunjih foto komu studio. Wis katingal panjenengan Rama sekalan ibu. Hangapit putra kekalih minangka badhe kapundhut sinar sungging utawi foto lan ugi kepareng samangke kagem panjenenganipun para keluarga agung saking Sirat Mojari sang temanten kakung dalah putri bilih badhe nderek mundhut sinar sungging utawi foto sarengan kepareng Siogang Gati rumaket wonten ing satinggiling Binunata ugi pun wastani pelaminan. Sagungipun tamu kakung miwah putri ingkang sadaya kinurmatan. Wus paripurna anggenipun Sirat Mojari sang temanten kekalih hangayai adat werdi adat widana nggih adat kejawen. Pun wastani pangging Sirat Mojari sang temanten sampun paripurna. Kanthi muji syukur wonten ngasanipun Gusti ingkang Maha Agung. Lampahing rencana adicara pangging Sirat Mojari sang temanten kanthi pinaringan rahayu kawilujengan ngantos paripurna. Keparenga ing mriki kawula ingkang minangkani dados rencana adicara pangging Sirat Mojari sang temanten bilih wonten kaduk duka kirang tata. Rembag seplimah ingkang kirang nuju prana wonten ngasanipun Rama sekalan ibu ingkang sepindah panjenenganipun Rama Saden sekalan garwa dalogi panjenenganipun Bapa Sugiyana Handaka sekalan garwa saugi pandherekipun para pinisepuh aji sepuh keparenga kawula jasad pribadi nyuwun lubabereng sih pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Saking para tamu cekap semanten anggenipun kawula mratisaken adicara pangging Sirat Mojari sang temanten sepindah malih kawula jasad pribadi nyuwun lumabereng sih pangapunten bilih wonten lepatipun. Mangan kopat campuri santen bilih lepat kepareng nyuwun gunging pangapunten. Nuwun matur sembah nuwun. Nuju wonten pangasanipun para tamu